dawe ake sapa fulan bina kelawan kita fiha ing dalem salat itu dadi aku jengkel Pak itu nang nabi salat subuh dua bone ra kenal lah piye wis sabihis karo hal atalah tuwone wis surat dudu kunute yo suwi atak newe nang makat keri nang wis tahiyat aku nggih mangkat sing penting kan isih jamaah. Kala ucap sapa kala ucap sapa abi maksud kamar itu orang ningali sapa ingsun Nabi kanjeng Nabi kotu lan 12 asad kelawan wis buangan apa newen nesuni fi mau ida ing oleh paring pitutur minu tinimbang walban Nabi nesuni Nabi yaum hadin dalam dinone Nabi nesu tenan dikandhe ngono. Tumangkolan dosa Nabi ya ayuhan nasu inna minkum satune iki setengah saking sira kabeh sapa munafirina wong kang padha mlayokake umate. Munafirina itu membuat umat ora kerasan. Ngono carane jamaahmu yo ora kerasan. Salat suwe iki kok ngono. Fa ayu monggo utahe timu kabeh iku masalah selagi sholat sapa ayu binasi kelan imami menungso fal yujis mongko ngringanno sapa ayu nak imami iki yo sing ringan wae ringan iki yo ora banter lho Nabi le nggo kalimat yujis lho yo yujis ki ringan ki enteng kanggone wong sing tuwa yo enteng kanggone wong sing nom yo enteng ora banter Nabi le menggunakan kalimat ora banter golek salah paham. Lah tuane Nabi orang ngono kuwi. Nabi jenenge banter. Wong Nabi lek dhewe ora fal yusri, ora kok fal yujis. Fal yujis iki gawe ringan. Fal yujis monggo ngringanno kang gawe ringan sapa ayu. Faina fi kronos punika ing dalem sapa al-kabil wong tuwek. Wong tuwek nak cepetan yo ora kuat. Bado ifalan wong kang ambes, badal hajati lan wong kang duweni hajat, selarang ngising, selarang nemoni tamu, selarang blonjo, selarang makan kerja. Ada senama mantu Nabi Yakub al-Garbani, ada senama Subhasan Duni Ibrahim, ada senama Subhasan Rasulullah, ada senama Muhammad Abaran, senama Salibun, anak tuhan Marut Abaran, senama Abdallahu Salim, anahu setune Abdullah bin Umar itu tolak komakan sebagai Abdullah Ibaratah yang kucur dengan Allah Buaya luti Ibaratah hingga ayu dan umat tentang menstruasi pada karena dan terus apa Umar dan Nabi berkati Nabi Fatahul yang tertulis duko fihi sebab tolak wahiyah haid sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sumangga dosa Rasul liyuraji kucing beli sapa Abdullah bin Umar ing ibratahu Zuma yupsi tuli bejengan terus sapa Abdullah bin Umar ing ibratahu hatta terus suci sapa ibratahu zuma ta itu nulah sapa ibratahu pada durane sapa ibratahu fa in bada nulah pertilahu kedua Abdullah bin Umar apa yutel kaya mangkat sapa Abdullah bin Umar ing ibratahu lalu tarik maka mengkata sapa Abdullah bin Umar ing ibratahu babu man akan ngiyakini sapa manil qali kedhi hakim ayat kumanya temu kumi sapa hakim ilmi iklan guna ilmune hakim bi amri nasi ilmu urusane menungso ida lam yakhuf ida lam ora kuwatir sapa hakim alzununa ing bi anzununa ing penyono Allah wa tuhamata lan den curigai Allah kama kala kaya dosa Nabi sallallahu alaihi wasallam li intin maring indut Budi ngalapo sapa sira ma ing hukum yakfi kang nyukupi apa maki ing sira babala dakilan ing ana ira bil maurid lan perkara kang dureka bagus. Iki ceritane apa? Hindu ki bojone Abu Sufyan. Abu Sufyan ki wonge super buahil saka medhite nganti bojone ora tau dikai blonjo. Matur Nabi, Nabi kula nang jipuk duit kanggo bojone kula pripun? Dumete kebal tapi ora apa ya. Dia kono dilolosi sithik-sithik wis ngene kok gawe blonjo. Tapi bil ma'ruf yo jangan kakek lo tak ngerti tak para nesu. Ora berarti Nabi mari maling ora njipuk gae wong ora dikeke yo. Bismillahirrahmanirrahim. Badari kau den mengkono kufi maya fika iku idakana ing dalem nalikane ana apa wa amrun perkara niku Mas wis terkenal. Jadi hak Nabi memutuskan seperti itu kadung wis ngerti. Oh iya. Bojone
Hindun terkenal medhit bahil. Tapi nak bojone ora medhit ora bahil ya aja sok dipo karepe dhewe. Ada sana sapa aku yang mana antara sapa saya dan Yuri. Ada sana sapa ngerbat bana isata. Ibaran sapa saja atau sapa Hindun pintu utbatan di Rabi'ah. Kalau sapa Hindun ya Rasulullah. Wa demi Allah maka orang ala dzilali ing ngatasin 2000 bumi. Sapa ahlu fibain ahline omah tenda ahaba kang wis disenengine maresut an yadibu ing dadi asor sapa ahlu fiba min ahli baik timbang ahline omah tenda ira wa mas balan ora dadi saeso-eso aliyama ing dina iki ala dzilali ing atase dhuwur bumi sapa ahlu fibain ahline omah tenda ahaba kang wis disenengi maresut aya izu ing yen dadi mulya sapa ahli bamin ahli baika tinimbang ahline omah tenda ira biyen wong sak donya sing paling kula benci yo jenengan sak keluarga tapi saat ini wong sing paling kula senengi jenengan sak keluarga kumangkalan ngucap sapa Hindun pintu Utbah karena bahwa Utbah bin Rabi'ah akan termasuk yang terbunuh dalam perang Badar. Kumangkalan ngucap sapa Hindun bin Utbah ina Abu Sufyan astina Abu Sufyan bojone Dedi diceritake bojone iku rajulun wong lanang misikun kang kumet misikun iku kumet utawa wiki iku misikun kang wiki utawa kumet nah kaya bojone tangane kaku sirahe kumet wiki yo apa wiki weku iki lan diarani wiki iki kok kanggo bojo rene yo weku iki apa kok diweki lan diarani wiki iki super buahil wiki iki gambarane boyo kanggo awake dhewe man-man ora sate kemecer dan takon sak porsi pinten 70 ora sido wis ini tak gawe tuku terong kena seminggu wong iki wong awak loro bar presone dokter iki lho jenengan rada kena serangan jantung dompet sing kantel mari nggone apotek kok yo niki waos keliye resepe kelas pinten niki nak mlebu sedaya 600.000 ngono tak kok mlebu separo angsal lah ya wis gua dhewe kok takok nebus separo angsal tapi nak kere wong sugih kok nebus separo angsal ya kok Gusti ngono iki jenenge wiki kok ora kok kanggo wong liya mbak dhewe man eman wong iki umpama tai iso dipet karo rento metu kok eman weku iki tai iki weku mulane jarene wiki ana besok jane iku rajul lanang misikun kang wiki untuk apa-apa didaku weku iki dipet kabeh umpama keringet iso dipet kabeh dipet rek metu eman weku iki fala nonton iku ing atas ingsun min harajin ta dosa angkut iman krana ya tahremangan sapa ingsun alladzi ing bondo lahu kang tetep duwe Abu Sufyan iyalana ing keluarga kita jeneng Nabi kula nek lolos dhewe tak dimakani anake kula pripun niku qala dosa Nabi lah mare Hindu bil Utbah la arjana wa dosa iku maksud lagi atas sira antut imi yang tahremangan sapa sira wadon him iyal min ma'rufin saking corokan den kawri bagusin tapi yo tok kira-kira dhewe sing kira-kira kok bojoku sing iki ora dadi nesu ngono. Ya sing soal ma'ruf seperti yo kowe ngono. Bismillahirrahmanirrahim. Bisa tadi tenaga kesaksian alal khoti ing atase tulisan al maktumi kang den segel wa malan perkara ya suri kang barang apa maming dari sing mengkono khotil maktum wa malan perkara ya dibuka rubek apa malih mengatasi suhud wa kitabil hakimilan tulisan utawa surate Pak Hakim ila umal maring bila pegawene hakim wal qadilan Pak Hakim ila qadi maring hakim liyane berarti melakukan komparasi melakukan perbandingan wa kalau sapa berarti nasi bagian masuk kitabul hakimi utawi surate Pak Hakim iku jaizun lestari illa fil hududi kejaba ing bab hudud kala lestari
itu maksudnya tetap dilaksanakan. Kalau ucap sapa nasi karena laporan al-qatlu pembunuhan iku khotoan keliru luput fahanahu utawi Kitabul Hakim iku jaizul lestari li anna hada karena setuni kotel iku malun bondo biyak mihi kelawan penyonone hakim wa inama sorak dengan dadi apa kotel dadi iku malan kaya dini bondo bada tabata dalam sampai itu tetap apa katul pembunuhan fakotul mengkotul pembunuhan luput wal abdulan pembunuhan sengaja itu wahidun tunggal makno. Kenapa? Sama-sama berisiko untuk dihukum mati kisos, tapi juga sama-sama punya potensi untuk dibayar dengan dia 100 ekor unta, berarti dari duit, dari bondo, pembunuhan tapi dinilai dengan materi. Nah, orangnya terbunuh, tapi hukumnya urusan materi. Ini arah dicuri unta, arah dicuri nyawa, urusannya kan kuih mereka. Bapak kata belen terus nulis surat sopo Umar bin Khattab ila amili bareng pegawai di Umar fil hudud di dalam kabul kata belen nulis surat sopo Umar bin Abdul Aziz fi sini kusirot fi sinin ing dalam hukumi untuk kusirot kantin pecahake apa sinin Wakola sopo Ibrahim kita berkati utawi surate Pak Hakim ngelakoni maring hakim liyane iku jaizun lestari. Lestari maksudnya boleh dilaksanakan. Kalau saya itu bagi maju banding ya, maju banding boleh ditetapkan, boleh dikurangi, bahkan boleh diganti. Tidak arofa idul nalikane, tidak arofa idul nalikane ngerti sapa kali alkitab ing surat wal khotamalan stempel. Bahkan nopo sapi kuyu cium lestari sobat sapi kita ing surat al-mahkumah kan tim stempel bima kelawan hukum fihi kan tetap ing dalam alkitab minal qadi saking Pak Hakim wajib wali diriwayatake ini Umar nawu sepadane yujizul kitab bahwa sepamawiyatun nabi karimi asaqafi saitun kan iso mencionan dalam ini ya qadiyal basratiyo Pak Hakim tanah Basrah Irak wa yasanna wa yatawal hasana wa subhamatan yang billahi anasin wa bila nabi berdata wa tadayna berdata aslami wa amiruna baitata wa badani mansurin yujizuna hali pedung lestarekake atau meloloskan hukum sapa Abdul Malik Qadi Basrah saterusé kudu bal kudoti ing pira-pira tulisane pira-pira hakim bihiri mahdhurin saking tanpa tumeka minasuhudi saking saksi. Berarti saksi ahli boleh hanya memberi keterangan tertulis. Nah ini maksudnya memberi surat keterangan tertulis tanpa kehadiran. Faiba mengucap sopa aladi kau dici akan ditekake aladi ngatasi aladi opo bil kitab tulisane innahu setuhune kitab iku zurun buat atau palsu atau goro hilang kau diucapake lagu bareng aladi opo idhab lungo sopa siro fal tamis maka boleh ano sopa siro al-mahroja yang jalan keluar minda lika sake menggono innahu zur dan aku kalau ngomong ngono wani bukti kira ojo ngomong ini curang lagu bisa bukti kecurangannya tengah di sini lah inna huzurun ini curang ini bohong ini maka kila lagu idhar fal tamis al mahroja min dalika dan aku iso menikono ya saya bukti no langel kan urusan hukum kan jadi urusan hukum itu jangan mudah menuduh orang bohong dan di mana letak bohongnya buktikan. Nah, mulanya dituntut kalau fal kamis mongko boleh sapa sira al-maroja jalan keluar min dari saking mengkono kau zuhur. Nah, ini memang buat ini curang, cari buktinya kecurangannya. Kan bisa kamu balik dituntut. Nah, walau utai kawitane wong salakan nuntut sapa man ala kitabil qadi atas surat qadi al-batata kelawan pasti al-balinata ing saksi iku Ibnu Abi Laila wa sawarun Abdillah. Bakalana nama juga sopa Ibnu Aiman ada sana sopa itu Ibnu
mukhrijin jitu teko sapa ingsun kitabin kelawan dua surat min musani arasin qadil basrati hakime tanah Basra wa qamtulan jumenengake sapa ingsun yen nahu ing dalem sandinge kitab al-bayyinata ing saksi analis niku duwe ingsun ing fuladen apa kada semengki apa kada mungkin juga kada lan mungkin bapak itu ulang iku bil fakir dalam tanah kufar wal jidulan to sapa ingsun bihi kelawan kitab al-qasimah ing qasim yang dirahmanfaat saja nuli lulusake sapa qasim ing kitab. Buktinya bukti tertulis, bukan saksi manusia tapi bukti tertulis. Wa karyalan benci sapa alasan wa abu ila pada ayat sadaya lan seni sapa syahid ala wasiat ing atase wasiat katanya lama sehingga ngerti sapa syahid ma ing perkara fiakan dalam wasiat liana kuno syahid iku layak dirang di sapa syahid la biha menawa setune la biha menawa iku ing dalam wasiat apa jauron lempeng atau curang dan bahasa sekarangnya curang. Ojo model ngono kuwi. Nah, kalau dalam bentuk surat wasiat bisa jadi terus jadi kong kali kong. Nah, itu. Ya kuwi derek ono notarise sing gawe surat wasiate karo wong sing wasiat kira-kira kudu dipercaya apa ora. Wa kata terus nulis surat sopan Nabi bilang ya ibarat maring ahli tanah hebat ima anta duono kalane yen to bayar diat sapa sira kabeh soiba kabeh wa ima antu tu zanu lan ono kalane yen to den waruhake sapa sira kabeh diharbin kelawan den perangi wis kono milih kowe milih bayar diat apa milih diserbu. Bakal sapa Yurifi dan tinten kesakyan al-marati min waro isidri saking sakburine aling-aling in araf kala mengenal sapa sira ing mara pasien mongkon sana pasien mongkon sana sapa sira wa ila menora arafta fala tasan mongkon sana ni sapa sira ada sana Muhammad dulu basana dan sana sapa dan sana sapa batu kula coba sami dulu sapa insan kota ana jeniman ke kelanda sapa selama roda sing dalem semasa ning kersane sapa kanjeng Nabi ayat beda aku nulis sapa Nabi ilaruhi maring raja Romawi. Jadi Nabi ketika mau nyurati Raja Herodes Romawi kalau mengkomentar sapa sahabat inahum satune Rom iku lak ya karo tunara padha maca sapa Rom kitaban ing surat ilah maktuban kudu halitin stempel fa hatta khodan lil gabi sapa Nabi kanjeng Nabi khotaman ing ali-alimin didoten saking perak. Dadi ali-aline Nabi ku ora nggo hiasan jari tapi gawe tempel tutulke terus gawe tempel buder ngoten ku to. Lah timbang ngantongi angel terus digut ning gone jendel. Dadi niku gawe tempel surat. Ya terus sahabat dawuh Nabi go ali-ali mas lho, pengen kabeh tutup gawe kabeh. Padahal ora ngerti tujuane dikirane kuwi hiasan jari. Padahal itu ternyata stempel. Wa kanilan sedaya sedhi kan guru ningali sampeyan sing dawa bisihi maring cumlerete khotam wa nasuhu utawi ukirane khotam iku Muhammadun Rasulullah tulisan Muhammad Rasulullah. Jadi dalam bunderan ini itu beruangan ini tulisan Muhammad Rasulullah. Jadi nak ditutulke mangsi kini tempel metune tulisan Muhammad Rasulullah. Nah, cara saya ini dikini tulisan ceplok dari Santa Clarita Semarang. Ya ngono Nabi Muhammad Rasulullah. Bismillahirrahmanirrahim. Babu mata dan kapan yastaujibu amrin haki sapa ar-rajul wong lanang apa ing keputusan kapan dia mulai eksekusi, kapan dia dieksekusi atau dia menghaki keputusannya hakim. Kalau sebalas sanu ahoga natrapi sapa Gusti wal hukami ngatasi para hakim Allah ya tadi itu apa nuruti sapa hukam al hawa wa nafsu wala yahsabu lan ora padha wedi sapa hukam anasa ing menungso wala yastaru lan ora padha tuku sapa hukam ayat di ayat iklan berayat ingsun samanan kelawan rego lan kang sithik. Wah, ini idealnya ya seperti itu, tapi yo angel ya saiki paham kadang yo sok payu dituku
Mulane jauh-jauh hari sudah diingatkan balaya staru biayat tsamanan qalila, mengeluarkan hukum dengan dalil-dalil tapi pergo wis ana pesenan. Tumangkora nuli maca sapa Hasan. Ya Dawud inas kita ikut jalan dadake sapa kita kae sira khalifatan ing wakil Gusti Allah fil ardi dalam bumi. Aku monggo manusa sapa ben nasih dalem antara manusa bilaki lan berperang hak wala tatabilan ojo manut sapa sira alhawa ing kepinginane ati ojo nuruti atimu fayutilan nulis sebabe dadi nyasarake apa ittibaul hawa ka ing sira alhamdulillah saking dalane Allah inaladina sedaya agaya tirunakan produk sasar sapa aladina alhamdulillah iku lahum kedue aladina ada pun ta sing sosok diturunkan banget kerase bima nasu sebab oleh uspadha lali sapa aladina yang diluna yang manghisahi dinone landratan utawa hitung-hitungan bakara alam maca sapa kasar ina ing ayat ina sedene sunallah kang dalem sedherenge sapa kita atur kita Taurat fiha ing Taurat utawi pitutuhan nurunan cahaya ya kumukan mukumi fiha kelawan Taurat sapa nabi para nabi aladina wong akeh salamu kamus padha pasrah sapa aladina liladina merewake hadukan padha tepi agama Yahudi sapa aladina warobani yunalan biro-biro ulama Yahudi Rabbaniyun wala barulan piro-piro ulama Yahudi ahbar dari kata habrun asli maknane wadah mangsi mergo kiai ini Yahudi saka pinter-pinter yang digambarke kaya wadah mangsi ditutur gawe nulis ora entek malah saya apik ditulis saya apik bimas tuhfidu bima ustufidu sebab oleh wis padha den suprih pantreksa sapa ahbar min kitabillahi saking pira-pira kitab Allah wa kanulan ana sapa robbaniyun lan ahbar alaihi ing atase ma ustufidu iku suhada pira-pira saksi fala tahsawu monggo aja padha wedi sapa sira kabeh nase menungso wasawulan padha wedi sapa sira kabeh ingsun wala tastarulan aja padha tuku sapa sira kabeh ayat lan pira-pira ayat ingsun samanan lawan rego qalilan kan sithik artinya mempermainkan hukum karena diperjual belikan wa mantis wong iklan ya kurang bumi sopan bima kelawan hukum anjalkan urunan iso Gustiwa paulai ka monggo den monggo malam ya hukum yo lagi ugal kafiruna wong kang kafir kabeh bimas tufidu temanane bimas tufidu sebab oleh den suprit pantreksa sapa robbaniyun lan ahbar iku ustudiu tegese padha den titipi sapa Robbaniyun lan ahbar min kitabillah sang kitab Allah kitab Allah dititipke para kiai para ustaz kon njogo kon ngreksa ora kon ngedol tapi kon njogo kon ngreksa ben hukume iso dileksanakake manane bimas tufidu wa qala maca sapa Hasan wa Dawud lan Nabi Dawud sallallahu Nabi Sulaiman Ilya kumani ing dalem nalikane ngukumi karone sapa Dawud lan Sulaiman fil harfi ing dalam masalah tegalan atau pegagan indena fasad ing dalam nalikan wis ngurusake fi dalam harsi apa namul kami berdusi kaum wa kunalan ono sapa kita le hukmi hima hukume kaum iku sahidina padha dadi saksi kabeh fa fahamna nuli paring paham sapa kita ha ing hikmah Sulaiman Nabi Sulaiman wa kullan lan ing saben siji atene paring sapa kita hukman ing keputusan wa ilman lan ilmu fahami daruli muji sapa Allah Sulaiman walam yalum lan ora maitu sapa Allah Dawud ing Dawud senajan toh keputusane Dawud karo Sulaiman beda tapi Gusti Allah namung ngalem-ngalem Sulaiman tapi ora macat Dawud walau lama zakaro lamun ora apa walau lama ora ana apa perkara zakaro kamu sudur sapa Gusti Allah min amri hadaini ini akan saking ilah urusane perkara loro maksude Dawud lan Sulaiman laro itu mongko iki yakini ing sunah al-qudut ta isine para hakim iku halaku bakal urusan sapa qudut baina terus Allah iku asna ngalem sapa Allah ala hadai ngatasé Sulaiman bi ilmihi sebab ilmu Sulaiman wa darola nopo persabeni sapa Allah hada ini Dawud
Istihadi sebab oleh perusahaan Dawud. Bakal sapa Mujahid ibnu Zufar kalau sapa Mujahid kalau mendapat sapa Umar bin Abdul Aziz khamsun utawi perkara lima iku ida khamsun utawi wong lima iku ida apa ing dalemna khamsun utawi perkara lima iku ida ta ing dalemna luput sapa al-wadifah hakim dunya saking khamsun apane khoslatan sak tingkah kanat mengkono iku ing dalem qoli apa wasmatun cacat. Nah ono hakim kok lima ini tidak sempurna maka dianggap dia tidak sempurna dia sebagai hakim. Nomor siji ayakuna yang ono sapa hakim iku fahim dia masih mau belajar pada orang lain. Karena lima ini kok ono kabeh cerdas orang nesunan juga wae sangka tumindak haram atine yo kuku tur alim ijek gelem takok wong bisa ijek gelem belajar ora rumoso pinter dhewe iki berarti gak kecek jos ya termasuk kiai yo jate kudune ngono aja nabis dadi kiai terus takok wong liya isin benci yo aja. Babu rezeki buka ibad nerangake bayarane pira-pira hakim wal amil dalam pira-pira pegawai alih ngates hukumah dua kala sapa surekun al-qadikan dadi iku ya tujuh sapa sureh al-qadai ing atase paring keputusan ajron ing bayaran aku dadi hakim ku yo mikir kok yo kudu bayar gratis yo mok Bakal lan ngucap sapa satu yakulu mangan sapa al-wasiyu. Bismillahirrahmanirrahim. Wong kang tukang wasiat. Al-wasiyu itu semacam kalau saiki yo semacam notaris ngoten niku. Karena dia bagian mencatat dan menulis apa yang diwasiatkan. Biqadri umalatihi kelawan kira-kira penggaweane wasi bakal sebagian Mbak Umaru ada sana sebab yang berana sapa saya berani juri berani sapa saya ibu jadi tanggal utina mirin yo anak huwai 13 ne huwai tabina til usa juga berani sapa huwai tebu ing saib anak berana sati juga berani sapa ngabdallahu ing huwai teb anakku setuhune Abdullah iku katiman toko sapa Abdullah ala Umar ngatasi Umar fi khilafatin dalam masa pemerintahan Umar fakola dulu lah Umar yang Abdullah sopo Umaru alam uhati sonota belum diceritani sopo yang sonanakan istri alam uhadgas onota belum diceritani ingsun anaka yang setuhune siro iku tali nguasani sopo siro min amalina saking biro-biro penggawean menungso amalan ing biro-biro penggawean jadi ini gue termasuk sing ngatur beberapa pekerjaan orang lain ya. Kue berarti pemimpin sos. Faida udita monggo entul nalikane dirwani sapa sira al umalata ing bayaran pekerjaan. Karita monggo benci sapa sira ha ing umalah. Kue iki akeh bantu wong untuk melancarkan pekerjaan orang lain, tapi jarine kowe nek dibayar kok yo. Pakul sapa iso bala nggih. Maka lalu sebuah marumah ingoko tuli dunar pakai sebuah siro ilah dari kamar yang menggono-menggono kari taha. Lah bagi terjun nanti bayar kok mau masuk TV. Kultum dia sebuah insun inalis beriku dua insun opo afrosan piro-piro jaran wa aku dan piro-piro buka wa nau tapi insun iku bikhoirin dalam kahanan bagus. Aku kisugeh jaran kuakeh terus saya ini mobil gue sapiran-piran kok. Mosok ilmu ngono kayak ibu ya kan. Saya masih lebih terhormat wong jaran wakeh kendaraan wakeh. Abudan iki berarti aku yo di karyawan sak pirang-pirang. Aku ki sugih kok mobilku pirang-pirang karyawan wakeh. Mosok soal ini aku kok dibayaran. Wa udilan ngarepake sapa ingsun antakunane to ana apa umalati bayaran pekerjaan ingsun iku sedekatan dadi sedekah alal muslimin anda segera muslim aku ora dibayar wis tak hitung-hitung wis sedekah aku sedekah tenaga wis ngono kala sapa Umar la tafal iki dilingi la tafal ojo gawe sapa ojo ngono kuwi
bayarannya ditompo dhisik, lagi tok soda, oke, aja nolak bayarane. Ngoten. Terus sampeyan khotbah ngoten niku diamplopi aja tolak. Ampun. Iki malah ngetokke sombongmu, tompo dhisik, nek pancen ikhlas tompo. Mengko leboke kotak amal. Ora usah numpan ampun, malah ngetokke sombongmu. Tompo, nek arep gawe sedekah, lebono kotak masjid meneh ngono. Tapi ora usah dulu tak kotak masjid aja. Ya ora ono bidane. Atau Umar pripun? Tompo wong kowe kerja memang berhak untuk dibayar. Kangelan kasih ujung misil ya. Nah, misalnya kowe mulang di bisaro ya ampun betul sak ikhlas. Oh, ikhlas kok diomongke. Dibayarnya dikeki. Lah dene kok sampeyan kuwi monggo duit wis akeh. Ya paling kene itu iki kan gawe kabeh. Kas sekolahan. Ya ngono to. Aku mulai madrasah, iki kan ditambahan kas madrasah. Kok sampeyan ngene masjid, resik-resik masjid juga ya ditapani. Dan sampeyan malah ngata sedekah kene. Yo iki dilebokke ning kota. Ora usah nolak-nolak kuwi. Sebabe napa? Iki dasare ngene. Fa ini krono sedaya niku tutu biyen yo ono sapa iso niku aku pakai sapa iso. Ala iki perkara arotakan arepake sapa sira. Aku biyen yo koyo kowe kuwi. Aku bantu pekerjaan. Nah dibayar karepe mo. Wa kana sapa Rasulullah iku yukti paring sapa Rasul ingsun ala ing paring to dibayar. Fa aku nuli ngucap sapa ingsun inti marino panjenengan ing atau aktor ingkang luwih melarat mini timbang kula ilahi aktor kang luwih butuh ilahi maring akok mini timbang kula. Keperhatian aku biyen yo nuli karo Nabi jeung Nabi pangkat yang sanes mawon kula boten usah. Hatta atau singgo paring sapa nabi ini sun marotan kelawan saambalan malam ing bondo fakulun sapa ingsun ngati maring panjenengan ing malam afkara kang wong kang luwih butuh iki maring malam iki dibanding ingsun bakalan sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam iki ngerti konsepnya huduhu fatama walhu wa tasaddaq bi. Jadi saudara kowe mulang ngaji sampeyan khotbah sampeyan ngisi ceramah nah sampeyan pancen wegah arep gunake tekniknya ini kudu nampa sapa sira juwo sapa seruwi makompo dhisik fatama wal nuli mundak-mundakno bondo sapa sira hu ing mal simpeno nek wis dadi akeh wis tok gawe sedekah wa tasaddaq lan sedekah sapa sira bilan mal klumpukno ben kena dimbangun klumpukno ben kena gawe sedekah. Caranya seperti itu. Nah kowe wegah tok klumpuke ya bar khotbah nampani amplop langsung leboke kotak. Itu saja. Leboke kotak masjid kono. Ya. Yo mung rasa bunga Pak, kalau leboke meneh yo rasa. Bismillahirrahmanirrahim. Ini konsepnya Nabi huduhu fatama walhu wa tasaddaq. Terima dulu jadi milikmu baru disedekahkan. Enggak boleh langsung ditolak. Kadang soal tentang niku tadi yang tugi cak cilik waktu itu jalur kok nyebulke ngoten niku. Dikai apa belum apa niku dikai. Yo ora tak buka untuk keke anak iki. Ya ngono tapi kan niku wis dadi sedekah kula. Sangka dhewe sedekah pun kula tampi bar kula paring anake. Kuwi kan awakku wis tak tampani Gusti. Ora terus Betul. Oh, iso tersinggung sing arep. Mungkin perlu mikir ya, Pak Yai sombong kan sing arep wong kere ya ora kanggo. Ya maknanya mari. Tompon dhisik. Engko kakek anake apa kakek ngono carane. Pama mongko utawi bondo jak akan teko makane sira mindalan malisange nyatane saking ilah bondo iki lho prinsipe wa anta halil sira iku hei musrifin. Ora kepengin wala sailin yo ora njaluk. Lah kowe ora jadul ora njaluk kok. Kowe ora jadul ora njaluk kok. Kowe kok ben yo mangke diamplopi lho yo. Ora ngono kok kowe. Kowe kok ngisi ngaji lah yo ora kok paring ta monggo sejuta lho yo. Ora yo ora muni ngono to. Dene kok diamplopi iki rezeki. Tampani dhisik. Belum yo gumule ora yo sedekahke meneh. Sing penting kowe aja njaluk aja ngarani. Iki konsep Nabi kok fahum mongko jupu sira ing mal. Kowe mulang ngaji diamplopi yo tampani. Kowe tuh mau penyakit gede kok ono sing nyodok yo tampani. Wa ilalamun ora Ghairu musrifin berarti kowe
janggul. Janggul ki jaluk ninggal ninggul iki jenenge janggul. Jaluk kanthi ninggal ninggul ora terus terang tapi nganggo basa sanempo. Barang kono ki udut asalamualaikum kan. Boloku kan kan. Ono wong panen krai terus lewat. Panen krai lho. Oh iya kono dibawa kan bagian. Kene batin masuk buku yo. Iki jenenge musrif. Iki jenenge musrif ngisi janggul. Tonggone nggih masak-masak enak bulan rono itu dapat nilai bendu, nilai bendu ne. Ora karo apa, lu arep kok brek. Wingi yo ora tau nilai bendu, nilai kok ngenteni kono masak enak gitu. Ki ditawani mangan kene kan sarapan sik kan. Oh nggih matur nuwun. Bang sarapan lunga, bendune ora diopo-opo sore balik meneh. Pancen ilmu gawe alasan ketika iku. Kuwi jenenge musrif ki janggul. Lah nek sail terang-terangan. Tapi nak kowe kok duwe wis niat janggul to jaluk fala tuti. Monggo aja ngetutake sapa sira kuwi nafsa ka ing ati ira aja ngono kuwi ora apik aja sok jaluk. Kowe jaluk itulung meneng kae yo mentampani ora kae yo aja ngarani. Wani jurilan dibatake saya diuri kulan sapa jurilan sene sapa sare berlan dilahi ana berdan mare kulan sapa kapta wasan itu sapa iso bareng mare kulan sapa kanon sapa nabi sallallahu alaihi wasallam tuyuti pareng sapa nabi ni ingsun atoan ing bajaran to pawewe iku Umar bin Khattab yo ana penggaweane dibajar yo sluprai yo fa aku lulu mutasaba ingsun ating wehno panjenengan di ing atok afkara wong kang butuh ilahi maring atok ini timbang kula hatta atau sing paring sapa nabi ini ingsun maratan dadi suyabelan malah ing bondo fakul sapa ingsun itiparing panjenengan di ing atok man ing wong kang utawi mah iku afkara butuh ilahi maring atok ini timbang kula fakul nabi kudu dibawa sapa sira tampane dhisik ku ing Fatamawal nuli dadi no bondo sapa sira ing mal. Tok pek dhisik dadi witmu dhisik ku maksud tamawal. Tok simpen to udah-udake. Nak bareng ngono wa tasodak lan sedekah sapa sira bilang mal. Kuwi nak bar tak kosong iki kena tok paringke meneh ngono lho. Fama monggo utawi bondo akan teko pemakain sira min hadal malisan nyata sangilah bondo wa ta'ala sira iku musrifin orang janggul utawa orang ngarep-ngarep diwenehi. Wala sailana di ora jaluk barang ngarani iku fahud monggo dibawa sapa sira hu ing mal. Wa pamtai bondo kang ora weru musrif berarti kowe musrif. Fala tubi monggo cukutake sapa sira hu ing mal nafsaka ing atimu. Kowe aja sok ngarep-ngarep, aja sok jaluk. Tapi nek kowe ora ngarep-ngarep ora jaluk kok dikeki tampani. Baguman barang wong kang kang mutusi sapa man wala analan sumpah liam sapa man fil masjid dalam masjid la ana yula inu mula anatan berarti ada dua belah pihak yo ora ono mulana kok diwian yo ora ono sami kali mubahalah wong jenenge mubahalah kok bahala yubahilu mubahalatan harus ada dua belah pihak datang semua. Mulane Nabi biyen karo Bani Najran nggih ngoten niku tantang-tangan yo mubahalah yo sesuk kumpul ning lapangan Madinah. Nabi rawuh bareng garwa-garwane bareng anak-anake termasuk putune Hasan Husain mlebu. Tapi pendeta Bani Najran ora wani mlebu. Karena Nabi cek waras ya ora sida, ya ora sida ora wani mlebu. Aja kaya wong saiki ora lawane dan mubahalah. Iki mubahalah kok diwian iki piye? Iki kaya wong paduran ngomong suwe. Ya kowe aja tiru-tiru ngono mubahalah kok. Mboyo Qur'ane nganti 2000 nak diwian ya jenenge ora mubahalah, bahlul ngono jenenge. Bahlul ora lawane kok mubahalah. Iki padha karo wong padu diwian. Wong padu diwian ya ora ono. Mulanah ya ngono, ora ono mulanah kok diwian ya ora ono. Ya mesti ada dua belah pihak datang. Wala analan saling sumpah ikan sapa man fil masjid wala ana lan akon sumpah lian sapa Umar indami dari Nabi wa qadolan mutusi sapa surah Nasabiyah wa
wa Yahya bin Ya'mar fil masjid wa qad sapa marano alaya bin Sabit bin Yamin kelawan sumpah indal mimbar indal sadeng mimbar wa kana sapa lasin menunjuk rata bin Abi Aufa iku yang dari hukum karoni sapa Hasan lan jurur fil rohabati bismillahirrahmanirrahim fil rohabati indal srambini masjid kharijan halim metu minal masjid saking masjid. Hadasana Sabah Ibnu Abdillah hadasana Sabah qala Sabah jurian salim bin Sakin qala Sabah saya itu dengan Sabah al-mutala ini ingkang saling sumpah lian karuni wa analite suniku bin Khamsah sarta anak umur 15 tahun wa furriqo halih terpisah ke bena menten antara mutala ini hadasana Sabah ya hadasana Sabah dari gambaran Sabah ini sudah jenabaran Sabah ini siapin salinahi bani sa'adata Yusuf bin Bani Sa'idah ana rajulan min ansari ujak takwa sabara rajulan ila nabi barengan di nabi faqala sabara rajul ara'aita ditanam panjenengan ayah birni rajulan yang lanang wajah kang nemu sabara rajul mamrati dalam sartari bojo wedok rajulan yang lanang selingkuhan yang ayat turu ana ta kena mateni sabara rajulan bojo ing rajulan selingkuhan. Piye nabi yo ana wong nemoke bojone nggih dikeloni wong lanang liya mantuke kabane pateni entuk ora fatalan nulis sumpah li ankaruni sapa rajulan bujulan imraatihi fil masjid dalam masjid. Jadi mula anak itu disaksikan orang banyak tapi kedua belah pihak harus hadir. Wana tension itu sahitun bongkang hadir melu teko melu delok baruman hakaman kang ngumi sapa man fil masjid dalam masjid hatta di atas sing ngene sapa manalah hatin ing atase batas tertentu amar monggo perintah sapa man ayu rojane to ditokake ayu rojane to ditekake ditok ala hatin ing atase hukuman hak hukum hak misalnya potong tangan dibentung wong ngombe minuman keras pendok 40 niku hat itu hukuman tapi sudah ada batasnya. Oh iki nuduh zina pendok 80, oh iki Joko zina pendok 100 itu namanya hat. Ala hadir ngantasi hukuman terbatas. Amar monggo perintah sapa ayu roja ing yen ditokake sapa mahdud wong kang dihukum minal masjid saking masjid fayu komanduri ditekake sapa fayu komanduri dileksanake apa hat. Wa qala lan ngucap sapa Umar ahli jannah sapa sira loro hu ing mahdud min dawuh sapa nabi cek ditakoni meneh abdi ana ta iku ndel apa ira junun ta dan wedat yo nek kok ngaku zina ngerti resikone zina kuwi mergo kowe dirajam kok kowe edan ora kowe kala rajul rambut kan kula boten edan kok. Nabi kok nganti di kesempatan baik papat Nabi menghindari jangan-jangan ini orang mau bunuh diri dengan alasan biar dihak. Nabi menghindari itu. Nabi itu prediksinya luar biasa. Mulane mau langsung ditokok mau dan belum. Maksudnya jika kesempatan belum menawa dia sadar kan mencabut pernyataannya. Kalau anda sabar jelang dan kalau ada usaha Nabi yo nak ngono yo wis kono ida padha nggawa lunga sapa sira kabeh bikilawan rajul farjumu nuli kerajaan sapa sira kabeh hu ing rajul kala sawine sabe baru diritane ning sapa manung sampeyan krungu sapa man Jabir nanti lae kala mundhut sapa Jabir kuntono sapa jenenge firman indel jaratane wong raja makan kerajaan sapa man hu ing rajul di musala ing dalem nggon salat iki mesti ora musala kaya sakniki lho musala mesti ning lapangan sing digawe sholat itu diistilahkan musola. Nah bangunannya permanen ning kono diistilahke masjid. Kalau tidak ada bangunannya permanen diistilahkan musola. Berarti lapangan sing gawe sholat diarani musola. Kowe tur-tur gawe dalil, oh dirajam ning jero musola, ora ngono. Rawahnya itu sapa Yunus wa Ma'marun itu cerita Juliana di Salamatan Jabir ani Nabi fi rasmi dan hukum Jabir kemarin dadi lebih karena Nabi tutur imam lil khusumi mari ngongkang padha tukaran ada sama-sama ngatur masalah mata an malikan ani sabena Nabi sallallahu alaihi wasallam janaban inati Abi Salamah yo Nabi Salamata ana Rasulullah kala dosa Rasul inamana muslimin dari sediku basar menungso biologis duwe kulit duwe daging duwe getah
Baiklah tulang diri sira kabeh iku tatasipun padha tukaran sapa sira kabeh ilaya wadul maring ingsun bala alaba tuku lan menawa sebagian kabeh iku ayatun ayat ana sapa badha iku alhanan luwih lipat utawa luwih terampil bihujatin kelawan gawe argumentasi pandi bersilat lidah min badin tinimbang sebagian kan meneh fa'dinuli dadi ake mutusi sapa ingsun nahwama ing sepadane argumentasi asma kang sapa ingsun. Hakim itu kan ya seperti ibaratnya juri gitu. Oh iki kan kadang ono sing pinter nak gawe alasan bersilat lidah pinter. Yo salah kowe kaya dhek yo iso bener. Faman mongko iso kok iku kok itu mutusi sapa ingsun lahu kedhiman bihaqi ahi kelawan jupuk haki sedulur iman saya suci-suci fala yahud maka jupuk sapa manhu ing hak kok ahi fa inna ma antu karena angin pesne wis nugelake ingsun lahu kedhiman kita ing sepugel sapotok minan risak roko. Jadi Nabi pun masih memberi penjelasan senajan kau tak putusi ketoke menang kowe tapi nek asline kowe salah kowe tetep padha karo kowe tak jibuke neraka. Orang berarti nak keputusan Nabi mesti benar. Nabi pun masih bilang seperti itu. Baru saya dari benar kesaksian tak kuno kamu nopo saya dari itu lagi dalam karbe hakim di wilayah di dalam oleh kuasa hakim al qada yang keputusan kau qabla dari kau tahu sadurunge mengkono wilayah lil khosmi kedwi wong kang permusuhan atau tukaran wa kalau sapa surehun al-qadhi kan jadi hakim wa salam takon ing surah sapa insanun asyhadata ing kesaksian faqala nuli ngucap sapa sureh itin karena sapa surah al-amirah ing penguasa alati asyhada kanggo nekake sapa ingsun nakamaring sira wa qala lam tasaba ikrimatu qala sapa kumaruli abdirrahman bin afid laura itu lamun ningali sapa surah rajulun walan ala hati zina ing atase kena hate zina sarakatin utawa hak maling wa ta'ala isra iku amirun dadi pemimpin faqala nuli ngucap sapa Umar sadatuka utawi kesaksian ira iku sadatu rajulin kaya kesaksian wong lanang minal muslimina qala ngucap sapa Abdurrahman bin Auf sadaqat dan sapa sira kala sapa maru rayu wae arti jino wae padahal yo cilik cedik ora bagus lho wong mulane iki Nabi nalikane ada apa kuwi mendung maes niku ya nganti mesake maneh ngono awake cilik penting ngono kok. Tapi kok yo ngono ing ngadekan kowe. Wis ngono Ida Nabi ngarsane kanjeng Nabi bisina kelawan zina arba kelawan bapak. Pak Amarone perintah senabe biro timi kelawan kerajaan maes. Walam yul kara ora titur apa Nabi ya iku asadana akon nesake sapa Nabi. Mane mong haturukan mani sapa manhu ing Nabi. Wa qala sapa Hamadun ida atau del ngakoni sapa man. Marotan lan saambaran del hakim del kasane hakim ruji mangko tidak sam soman. Wa qala sapa lakam arban lan bapak nek maes sing nganti ping 4. Ada sahabat kata beda ada sahabat suami yakni Umar bin Kasirin Nabi Muhammadin Maula Abi Qatadah anak Abu Qatadah kalau sebab kata kalau dosa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang menene dilune perangkunan manutai sapa ing lawi kuwiman bayinatun utai saksi ala qatilin ing atase wong kang terbunuh qatala kamus mateni sapa manbu ing qatil falahu monggo ing kuwiman lahu bayinah salah bu tapi bedelani qatil dedelani hukumnya. Jadi nak ada wong ning perang kok dia sebagai pembunuhnya, maka barang-barang yang ada di tubuhnya musuh yang terbunuh itu hak bagi pembunuhnya. Hak bagi pembunuhnya. Nah, misalnya saya dipateni wong ini nggawa dompet, nggawa ali-ali emas, nggawa kalung emas, yo WE sing mateni tidak termasuk jarahan, tidak termasuk ghanimah. Itu namanya salam. Ya termasuk misalnya jarane ya termasuk salah. Pokoke wakaf BPI kotil manten niku. Fakuntu nuli termasuk perdangiran yo. Fakuntu nitami sapa ingsun di alkamisa kana ya golek sapa ingsun bayinatan ing saksi ala kotilin ing atase wong kang terbunuh.
kuwi sing mateni aku, tapi sing rohmu sapa ya nek aku sing mateni yo. Fala naro nur awro sapa iso adane wong suci ya sedukan ngeseni sapa adane bare iso. Fajal tunggu sapa iso tuma badan badal li ingsun. Tuma badan li pertelo apa? Ro'yu dibet sing ngene ro'a sapa lam aro ahadan nah badan liberté lo apa lam aro ahadan iki kudu ingsun wis dikasih kanggo rambi saksi iki pada katununi iling sapa isun amrohe perintah nabi amrohu ing perintahe amrohu ing urusane kotil pada katununi tur sapa isun amrohu ing urusane kotil la rasulullah kan Gusti Rasul fakolan sapa rajulun min julasai saking kanca nggih nabi silau hadal qatili utawi senjatane ikilah wong kang terbunuh alaliyan guru kang nutur sapa Aba Qatadah iku inti dalam sanding ingsun kala ngucap sapa rajul fardi monggo nglegakno ati sapa sira ing Bismillahirrahmanirrahim hi ing saif minhu saking qatil terus saiki anu wis yo dilelake yo dadi kowe yo pedange api yo sing mateni kowe tapi pedange sing aku kuwi mau bakal sapa bagren kala aja ngono aja ardihi minhu wah yo aja ngono kuwi ora layuti ora ngowehake layuti orang ngowehake sapa-sapa Aba Qatadah ing saif usai biho maringake sapa nabi ing saif usai biho wong kang kaya manuk cilik min Quraisyin saking suku Quraisy waya dalan ninggalake sapa nabi asad dan ing macan min usudillahi saking pira-pira macane Allah yo berarti simbolisasi maksudnya yo ora mungkin to kok wong Aba Qatadah ibarat kaya macan berhasil membunuh musuhnya mosok pedange dikeke kowe sing arek nemu tok kowe ora nemu kaya manuk cilik nyedidik ngono yuqatil kamus perang sapa asad dan minusudilah nilahi hale bila Allah wa rasulullah dosane Allah kala kita sapa Aba Qatadah fa amana perintah sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fa'adda nuli ngowehake sapa rasulhu ing saif wilayah marang ingsun fastare nuli tuku sapa ingsun minhu saking saif utawa silah utawa saif utawa silah minhu saking silah sing tak rujuke saif ikuti silah wis ngono istilah tenan silah Bismillahirrahmanirrahim layu durang wae sapa nabi ing silah usai biho min Quraisyin wa yatu asadan usudilah juga dirani layu qala amar Rasulullah fa'adan ling wahake sapa rasul hurin silah ilayah mare ingsun fastara tenuli tuku sapa ingsun minggu saking silah khirafan ing perkebunan padahal perdane rego piro ya kena gawe tuku kebun ya sih fakana nuli ana apa khiraf iku awala malit kamitane bondo ta asal tuh Bismillahirrahmanirrahim ta asal tuh kang ngundhak-ngundhakake utawa ampreke modal sapa ingsun ing mal kala mutus sapa ngadoyan lesen aku manu jeneng sapa nabi kanjeng nabi fadanul ngahake sapa nabi ing silah ila ya bare ingsun bakala lan sapa arul hijazi penduduk Hijaz al hakim teh hakim iku ladzi la kena hukumi sapa hakim bi ilmihi lan ilmune hakim syahida Bismillahirrahmanirrahim Sahida padha uga nekani sapa hakim bidalika kalian mengkono-mengkono qadha fi wilayati dilem oleh nguasaake hakim au qablah utawa sadurunge wilayah walau akar lamun ngakoni sapa khosmun wong kang permusuhan atau kang tukaran indawi dalem sandinge hakim li ahara maring wong liya bihakin kelan hak suci fi majlis qadha ing dalem panggonane paring keputusan paina monggo dene hakim iku layan dira-dira mutusi sapa hakim alih ngatasi khosmun fi qauli badi dalem pendapat sebagian nas
hatayat wa sing luwes undang sapa hakim bisa hiteni lan saksi loro fa yuhdhirunuli numekake sapa hakim ing sahidaini ikrarahu ing pengakuane khosmun aja anggere ngaku niku nggene kula akuane sumpah langsung dibuku ora goleke saksi sing dhisik sapa saksimu bakal sapa bagi ahli iraqi ma utawi perkara sami akan krungu sapa hakim awra utawa ningali sapa hakim ing mafi majlisil qadhi ing dalam majelis keputusan iku qadha kena mutusi sapa hakim bi kelawan man wa mau te perkara kana kang lawu maiku fi hari dalam saliyane majelis lam yakti mongko ora kena mutusi sapa hakim illa bisa ideni kejaba kelawan Gusti. Artinya kalau ada bukti boleh diputuskan, kalau tidak ada bukti maka harus dicarikan saksi. Bahwa sofa ahluna minhum sangking ahlul Iraq bal yang dibalik mutusi bihi kelawan ma bal yang dibalik mutusi sofa hakim bihi kelawan ma li anahu karena setune hakim iku mutamanun den percaya wa inama yuradu lan basrene den tumekaake wa inna man yuradulan hadirin karepake minasyahadati saking kesaksian apa ma'rifatul hakim ngerteni perkara kang bener fa ilmu mongko utawi ilmune hakim iku aktar luwih akeh minasyahadati tinimbang kesaksian wa kala sobagum sebagian nasib yang diputusi sapa batu bi ilmi lan ilmune batu fil amali terbiru bondo wala yang tidak ora putusi sapa batu bi oriental sedane arwal wa kala sapa al-qasim lah yang bayuran prajurit hakim ketika hakim apa ayub dia yang tak melestariake sapa hakim qadhaan keputusan bi ilmi kelawan ilmune hakim guna ilmi wairihi kelawan tanpa dibandingake ilmune liyane hakim sebaiknya dikompariskan dibandingkan dengan pendapat orang lain mana ilmahu ing dalam syaratan setune ilmune hakim iku aktar luwih akeh min syahadati wairihi timbang kesaksian silane hakim walakin fi tetapi iku ing dalam qadha apa ta'arudun mintoake lit tuhamati nafsihi maring nyipta olone awak dhewe hakim idal muslimina endel handinge bila-bila muslim senajan hakim ibuwi terkaya apa ora oleh langsung memutuskan harus minta pendapat pada hakim yang lain maksudnya apa ben kowe ora dicurigai oh wis disogok iki ketara lanang kan repot daripada menimbulkan curiga wa iko anlan ben gruneki lahum kedue muslimin fi dununi adalah pira-pira penyono hakim kok ora gelem njaluk perbandingan kok dinyonolo malah diguneki wong akeh wa qad kariha terus benci sapa nabi kanjeng nabi adzonna ing penyono Allah faqala desa nabi innama hadiyan bisni utawi iki Sofi Iqra'ah itu Sofiyatun Nyai Sofiyah. Jadi hal-hal yang mencurigakan harus segera dijelaskan atas sana